Allah Subhanahu wa taala. Dadi Gusti Allah niku maringi rezeki niku dudu kurani nuruti nafsune awake dhewe. Anjen nek disayangi Gusti Allah awake dhewe cek ditakdirne urip, nonton-nonton rezekine niki digawe kekuatan ibadah nang Allah Subhanahu wa taala. Lah awake dhewe niku karepe njauh sing lebih akeh-akeh niku gak kanggo ibadah tapi kanggo nuruti nafsune awake dhewe. Akan enten dawuh niku la tasalu an asya'a intu bedalakum tasukum. Dadi ojo takon nang apa-apa, ojo njaluk nang apa-apa, lek iku diketokno, lek iku dikekno niku malah gara dhewe elek. Nah kita niku kadang nggih ati niku mboten sadar teng niku mesulane didhisikno. Padahal dengan awake dhewe niku ditahan napa ingkang kita jaluk niku dadi lan apike kanggo dhewe sebab niku karo Gusti Allah niku katene ditetepno ibadah, katene ditetepno urip sing niku kober nglakoni ibadah dengan Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Dadi biasane nek dene niku wong gak koyo arepku yo karepku ngene. Dadi ngoten niku kudu dirubah. Dirubah niki wong masih ngene iki sing diridhoi karo Gusti Allah. Lagi sing diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala, aku ya kudu ridho. Wong iki anjen kanggo sanggup ibadah, aku urip ing donya iki anjen dikongkon ibadah karo Gusti Allah. Iki dikeki rezeki saiki, iki katene didadekno aku yen dadi wong ahli ibadah. Dikeker ngene lek dikeki lebih, aku malah iso metu kok garis ibadah. Nah, wa annahul qadiru ala ma yasha'u kaifa sya'a. Dadi sak temene Gusti Allah niku mau kuwasa ing atase napa mawon ingkang dikersakaken sak kersane Allah Subhanahu wa taala. Tapi nyegah awake dhewe dumateng perkawis ingkang kita jaluk niku karena saking awake kadadekno apik kali Allah Subhanahu wa taala. Ini kongkon sabar. Kan Gusti Allah yo maha kuwasa ngoten. Macane andaikan semua makhluk itu diberikan apa yang dia minta tidak dikurangi. Berarti kuwabe makhluk iku njaluk nang Allah Subhanahu wa taala. Penjalukane turuti kabeh. Jadi semua yang diinginkan dikasih semua oleh Allah. Itu tidak mengurangi yang ada pada Allah Subhanahu wa taala kecuali seperti jarum yang diletakkan di laut. Tadi seperti jarum yang diletakkan di laut terus diangkat, yang menetes dari jarum itu air itu bagaikan apa yang dipinta oleh semua makhluk. Berarti sing dijaluk kabeh makhluk ku umpama dikekno karo Allah Subhanahu wa taala gak ngurangi gedhong kesugane Allah Subhanahu wa taala blas. Ngoten niku mboten berarti kurang sak tetes ngoten mboten. Dadi umpama dikekno kabeh niku mek koyo jarum sing dinclukno di laut, sing tetese teko jarum niku padha karo kabeh sing dijaluk karo kaulane Allah Subhanahu wa taala. Soale musuki. Lah keng napa kale Allah Subhanahu wa taala kok penjaluk dhewe niki gak dikekno? Urane Gusti Allah niki ngerti lek niku dikekno garai gak apik dumateng awake dhewe. Dadi kali Gusti Allah niku disayang, tanda-tandane niku disayang. Urane Allah Subhanahu wa taala niku welas dumateng awake dhewe. Lah akhire kali Gusti Allah niku diparingi sifat sabar. Tapi lek wong pas dikeker sing dijaluk ten Allah Subhanahu wa taala ditahan. Nonton-nonton dia ini gak sabar, ya kena musibah loro. Nomor 1 sing dikarono katikekno, nonton-nonton sing kealingan sabar. Dadi nomor loro niki dosane tambah nemen. Lah mulane adene cek kuat sabare niki kudu ngerti faedah-faedahe niki. Nonton mawon nggo sik latihan. Mulane nafsu niku ati niku ancen wateke niku gampang bersulo ngoten. Maka as-sabru inda sadmatil ula. Dadi sing diarani sabar iku pas nalikane tekone musibah sing awal.
Allah ya cukup aku Gusti Allah. Di atine nggih ngoten. Lek pas aduh sapi wis ngrumat ana me urung-urang mati. Aduh, rugi tenan aku. Lan di jero atine niku enten ngoten, terus demone ngoten niku kan amin mboten sabar. Lan niku kasih angel ngoten niku. Sabar oleh 3 dina, 4 dina, 3 tahun, 8 tahun ya kabeh wong ya sabar nek ngoten niku. Niku tetep sabar mulane lawan niku wis ancen lali ngoten lho. Ora liburane. Dadi asabru inda sotmatil ula. Sing darani sabar niku pas nalikane tekone musibah sing kaitan. Lah niku biasa jarang lulus. Bismillahirrahmanirrahim. Makan kita ini belajar kata istighfar. Makan terus Sayyidah Aisyah niku. Otalu niku kita ngaos. Sayyidah Aisyah niku ditangleti kali tiang jalur niku. Sayyidah Aisyah. Tiang niku kapan semerap piyambake niki sae. Kapan orang itu tahu bahwa dirinya orang baik? Sayyidah Aisyah jawab, lek dheke ngrasa dheke elek. Dadi wong ku diarani wong apik, lek dheke ku merasa dheke iki elek. Rumangsa yen dheke iki elek. Kelekane akeh, sing perlu berbenah, perlu tobat. Niku berarti wong apik. Dadi orang yang merasa bahwa dirinya itu jelek, dirinya itu penuh kekurangan, penuh kejelekan, penuh kehinaan, berarti dia itu orang yang baik. Lanjut tanglet ale, Sayyidah Aisyah. Tiang sing elek niku tiang sing yo napa? Orang yang jelek itu orang yang bagaimana? Sayyidah Aisyah jawab, wong ku lek wis ngrasa dheke iki apik, berarti wong sing elek gitu. Jadi orang yang merasa bahwa dirinya itu orang yang sudah baik, berarti dia orang yang